saben-saben mung petuk awakmu. Kanca cerak ning jero batinku. Rambut. Nggih, Pak De. Ada yang bisa dibantu? Rambutan. Saged servis iki? Nggih niki, service center segala merek dilayani. Pas banget. Nggih. Nggih, mereke napa, Pak De? Nggih ngeten iki. Rusake napa bagian mangdandani? Mboten urip. Oh niki. Lah niki senter no Pak De. Lah niki senter, lah kula niki ndandake senter. Ah ning mriki niku service center Pak De. Lah niki nggih senter iki. Maksude niku service center. Lah niki napa? Niki senter. Lah service center ndandake senter kok kleru niku pripun? Maksude ngeten lho Pak De, service center niku service niku reparasi atau dandan. Nggih. Lah senter niku pusat, dadi mriki niku pusat nggih ndandani. Lah mulane kok lha wong pusat dandane kok mboten iso. Asline niku mboten dandani senter. Lho, lha niki tulisane napa? Senter. Niki servis. Lah niki lha niku kok nyampe sih senter. Aduh, maksudnya ngaten lho Pak De. Niki niku senter, servis senter. Niki lha niki napa? Senter. Lah niki emang dandani. Maksudnya niku servis dandani. Senter niku pusat. Lah niki pusatnya dandani senter toh. Lah niku kok dandake senter niki. Mboten kok pusatnya dandani senter Pak De. Niki niku ya ampun, niki niku servis senter. Lah niki kula nyarbis iki senter. Lah kok ketemu pundi? Tapi niki niku servis senter khusus HP Pak De. Oh, lah nek ngeten ampun tulis servis senter no. Servis HP. Oh. Mau wong Jawa wong kantor suruh ki rasa sok aneh-aneh rasa sok Inggris-Inggrisan. Ganti nang servis HP. Apa servis ra jelas. Ampu. Jadi sing ra tau ngerti. Tapi nek tak pikir nek servis center wong Jawa-Jawa kaya Pak De mom mesti gak Jawa. Susah, susah repot. Apakah mungkin rasa kita bersatu? Es. Ini Pak Di, Pak Di teko. Tak kayak tulisan gini. Yang paling setia diganti. Apakah mungkin rasa kita bersatu antarane aku karo kowe isih ono dheweke. Ku ingin berpikir yang terbaik. Niki servis. Niki kok servis. Niki senter nomas. Ya sambung. Baleni ya. Baleni. Ya. Oke, action.